suwe ora jamu, jamune pating perentul. Iya. Suwe ora ketemu pisan karo Mbak Mintul. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Hani. Mas Akbar sing ganteng-ganteng dhewe. Gini. Ganteng-ganteng. Yo apa iki? Kok Kulinamu karo masku to? aja ngomongnya kuwi. Aku mengko diseneni. Gantenge ganteng kono ning perkasane perkasaku. Masa ta? Opo Selamat malam. Wah. Lah aja aku mang wis di WA sing hati-hati lho. Iya. Awake dhewe besok malam pertama ning luar negeri. Oh iya dong naik pesawat to Mas kita. Australia. Amerika Serengat. Bukan pertama nih Mas. Amerika Serikat ya. Bukan Amerikan jengat itu toh? Oh bukan. Jengate wis no. Oh. Kayak Halah. Apa ini nanti? Apa ini nanti? Kuwi nang Amerika. Aduh nanti Mas. Aduh ning Semampir. Hemat tok. Rumangsane begenggek apa piye bojone? Lah dalu. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Amirin. Gem dalu Mbak Cange Bu Limbo. Nggih. Balik deh. Nggih. Nggih. Suwe ora jamu, ngombene dipadangi lilin, suwe ora ketemu pisan karo Mas Amirin. Oke. Suwe, Lek kula. suwe ora jamu, jamune pating perentul. Iya. Suwe ora ketemu pisan karo Mbak Mintul. Suwe ora jamu, Heeh. jamu pisan Heeh. godhong manggar. Apa kuwi? Suwe ora ketemu, Heeh. ketemu pisan kalau Dalang Akbar. Amin. Aku gawe noren. Gawe dhewe. Bayaran dhewe-dhewe kon gaene aku gah. Wis 500 tak kene. Lah nek tak DP no. Tak parai karo madhep kono Mbak Mintul. Heeh. Suwe ora jamu terakna. Suwe ora jamu. Jamune pancen apik. Jamune pancen apik. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu. Pak Lurah kula nyuwun dhuwit. Pak Lurah. Ora, ki mau aku dibisiki. Aku ora tau nggawa cash lho anu. Ren, engko tak transfer dhewe lho. Pak Lurah niku. Nggih, delokno nomor rekeninge dalange lek kuwi ngoten wae. Wah. Nggih ta Pak Lurah? Endi, Bang? Lho Mlayu. Wah nek kono to. Ndi to? Nggih. Alhamdulillah sowan masyarakat Desa Pagu penonton Nggih. kebak bludak ramai. Alhamdulillah. Wah, jandas tok. Nggih. Sak awake. Ya sak awake to. Heeh. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu sedaya kemawon terkhusus Bapak Kepala Desa Pagu kalian perangkat desa. Alhamdulillah. Iya. Wah, sampean mong kan ngartekne Pagu. Pagu. Aku yo ngartekne. Ngartekne napa Mas Amirin? Ben yo Pagu kuwi no. Oh, tetep Pagu. Heeh. Lah kok sampean ditransfer aku ora no. Ya. Mary. Yo panggah. Pak aku kok ngarepe rada gedhi ya. Pagu. Pagu. P. Perangkate. Agresif. G. Gregah sumringah. Gak ngerangsang to. Ora. U. Untuk warga masyarakat Pagu semuanya. Kowe kok yo iso to. Iso ngono ra tepuk tangane pito bucarik barang. Lah, ini nyatusan. Gak oleh ya. Ora entuk. Saiki kemarin. Mbak Mintul ndongakne apa kanggo warga masyarakat Desa Pagu yang malam hari ini mengadakan acara Bersih desa. Suruhan niki nggih. Nggih. Didongakne niki sehat selalu nggih masyarakate niki. Amin. Perangkate nggih ngoten sehat Nggih. selalu panjang umur, Amin. rezekine kuatah sedaya nggih. Amin. Amin. Nah, nek Mas Samirin ndongakne apa? Nggih, nderek tetungga mugi-mugi khususipun Bapak perangkat Desa Pagu dipun paringi sehat seger waras lan ugi warga masyarakat sedaya mugi-mugi tansah pinaringan berkah lan barokah saking Gusti Allah. Amin. Lan ugi bapak-bapak muspika ugi rawuh niki. Ngaten nggih? Nggih. Mugi-mugi tansah siap dan siaga untuk melayani warga masyarakat dan untuk melestarikan budaya di kawasan Pagu dan sekitarnya. Amin ya rabbal alamin. Mas Samirin kalau Mbak Mintul ki mau Nggih. berangkat dari rumah jam berapa, Mas? Kula wau jam 3 sore. Wah, alhamdulillah. Mbak Mintul? Kula jam bar magrib kula pun. Malah bar magrib apa aku sis nek kene awakmu jeneng omah no. Tebih to saking mriki, Mas. Oh Jogja kula. Sinten?
Daleme Pasamirin. Lek kula antawis 50 km. Luar biasa. Masih bersama Astabrata. Astabrata. Mbak Mindul dan Mas Amirin. Nggih. Astabrata ini menyimpan berbagai potensi ya toh. Oh. Musiknya sae, gamelane nggih sae. Alhamdulillah. Aja to mung sinden karo pengerawit. Tak golekne kanca. Ono. Sini ini ada potensi. Iya. Sik, aja bengok-bengok sik. Kalem. Jar Wis to. woi, sik to. Yo sik to kalem sik. Sik, kalem sik. Sik gantian sik. Gantian. Sik to kene tak omong sik. Yo. Sik to. Mas Akbar calonku tak ngomong sik. Lah. Rumangsaku. Sini itu menyimpan berbagai potensi. Contohnya tak undangke artisnya Astabrata. Lho. Nggo artis dhewe ya. Loh, piye to? Ganteng pol dia. Bukan hanya Mas Amirin dan Mbak Mintul. Nggih. Yang Astabrata juga mempunyai artis yang tampan, dedeke dhuwur, gede putih, pekulitannya kuning langsat. Berarti senenganku. Ayo no, luwih ganteng kok aku Mbak Mintul. Idolamu kok. Idolaku. Luwih ganteng. Luwih ganteng kok dalang. Luwih ganteng kok dalange. Rambutnya dawa. Wah, rambutnya dawa semiran. Wah. Semir ireng. Semir ireng. Sak raine. Semir ireng sak raine. Sak raine. Yo, Mas Victor diunggahne serampat. Madhep kono sik Mbak Mintul. Madhep kono sik. Madhep kono. Victor, ayo naik Victor. Ulo piye, Mas? Ayo le. Wis, madhep kono sik, aja gak oleh delok, Mbak Mintul gak oleh delok. Wah, Jan, seleramu tenan to. Tenan? Heeh. Ganteng kok gak? Wah, pol gantenge. Putih kok gak Ren? Dedeke karo aku rada dhuwur kono. Dhuwur kono? Iya. Berarti Kulitane rada putih kaya awakku. Peh. Rambutnya dawa ngandan-ngandan. Lambene piye lambene? Lambene miwing. Nyuplik cilik. Ibar jambe kok ora? Yo. Aku lanang pomo anu gelem kok kon rabi. Peh. Aku gak sabar. Sik sabar. Ini masih unjut kebolehan. Sekali lagi. Boleh. Ayo goyangan itu wah karu-karuan. Ganteng toh? Wah janpol. Niki sampun. Sampun angsal. Bejo Mendekat sana. Jan awakmu bejo tenan. Yo jombla aja Wes ning gurine. Wes. 1 2 Alon-alon. Ditungi Mas Timbang Amirin. kaget. Ditungi Alon-alon. Mas Amirin. 1 2 3 balik kanan. Sik to aku yo ndredeg to wonge ganteng. Kalem. Jaga sawah. Kalem. Kalem ae. Kalem ae. Langsung muter. Tenan Mas Akbar wonge Yo ganteng. ngene. Muterin. Aduh apa iki? Muterin. Seret. Lah, mesti ambruk sampean. Tenanan kaget. Wah, jan seleramu pol. Heeh. Aku tak nek mburimu menawa geblak tak tambah. Aku wis kemecer Ren. Yeay! Ayo. 1 2 3. Opo ki? Piye to piye? Kurang piye? Kurang ganteng piye, kuning langsat rambutnya lho. Rambutnya ngandian-ngandian. Delan cepetan blangkone diluk. Lho kaya jeng Lho dalah. Mas Akbar lo ngapusi aku. Salaman ya, perkenalan. Perkenalan Kenalan Mas. sih. Dik Mintul Mas. Kayak nomik. Kayak nomiknya. Bisu to niki. Munio. Bisu to niki. Mas. Wah, Tek ono sing seleramu tenan to. kok gak. Mas, Nggih, namine sinten? kula Nggih. Victor. Victor. Oh Victor. Wah, Ya Allah. keren lo jeneng itu. Sampean kesini tadi diantar siapa? Mama? Ya, Papa? Iya? Papa. Iya?
Aku bareng sopir-sopir mau. Sopir-sopir. Sama ini masih sekolah apa masih? Alah. Wah, bati weh. Kayak penyanyi nyangking kiri. Ais. Nyapa? Pripun enggak ngomong. Nyapa toko nyawang kene? Iya kuwi lho. Pancen madepe pasti ngono tol. Kene madepe. Hmm. Mas, Nggih. ini kita SD kok jenengan jak to Mas? SD piye? Ayo mantuk. Hei. Nyapa to? Sik to sabar. Sik to, Bos. Wis to yo. Sik to. Yo. Garapanmu aja kasar-kasar. Bagus e kaya ngene lho yo. Heeh. Sik. Sik tak golekne kanca. Oh iya. Heeh. Mbak Hani jumeneng sepotono to. Ya, oke. Yo. Oke. Wes Copot entek. batumu mari-mari. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Hani. Ah, Mas Akbar sing ganteng-ganteng dhewe. Mas. Gini. Ganteng-ganteng. Yo, apa iki? Kok Kulinamu karo masku to? aja ngomongnya kuwi. Aku mengko diseneni. Ah, gantengnya ganteng kono ning perkasane perkasaku. Masa ta? Opo Selamat malam. Wah. Lah, aja aku mang wis di WA sing hati-hati lho. Iya, santai. Sampeyan Mbak. aja berkecil hati ya, Mas. Aku ora rameri kok. Akbar ini apa? Diadu, Mas Amirin. Seumpama ini adalah bahtera rumah tangga. Upama Victor bojone Mintul. Yo, Rene. Aku bojone Hani. Iki. Mbak Ani. Terus aku kon nyapa iki? Kowe wasit. Menan. Heeh. Saiki didu suarane. Antar ora. Antarane aku karo Mas Victor. Oh iya. Adu romantis seumpama. Aku ning kene. Iya. Heeh. Seumpama ini adalah rumah tangga. Nggih. Garis kene. Kira temboke ya. Garis ya. Pelok Mas Andra. Samiren garise murep, Rin. Heeh. Diadu suarane. Iya. Bawa yen ing tawang ana lintang. Victor. Semangat, Yen ing Mas. tawang wae. Yen ing tawang. Ayo Mas Victor, semangat sayangku ya. Semangat. Nanti kalau kamu nggak semangat tak gendong. Oke. Nanti kalau ndak semangat tak setrum. Ayo. Ya. Bawa sik. Iya. Sapa sih? Kowe sik no. Awakmu kula. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Ya pinter. Yo pinter. Sik. Sing mau wasi apa to Jan? Ora lek lebokne iki mau lho. Oh. Yuk. Iya. Yo genah sampean yo Mas yo sing apik yo. Iya, jelas Sampeyan aku kan toh. sekolahan kulon yo toh. Ya apik. Ayo Mas, genah. enggak usah menghiraukan itu. Apik, Itu apik. rumah tangga yang bahagia tapi sebenarnya Oh, tidak. tidak wis serik ra apa-apa. Serik iri. Aku malah bingung dhewe. Jajal, ono sik. Ya. Ayo. Iya. Mike barang ki yo apik iki lho Mas. Mike barang ya apik iki. Mike sing nonton godireng lah kae. Apa kae Mike cilik kaene sing ngasih embel. Ember combe ra apa-apa. Combe. Pak nyun Iri telo kali kabeh. gede ini. Iri ambek adewe. Nggih. Yo. Yen. Masa ngono ki iso muni tenan ta masae? Aku wae. Nebak itu apa ora? Padahal wedokane kakek. Iki bojoku iso ngawur urusan rumah tanggamu dhewe. Tasile olah ra. Rumangsa Nyo mangan iki meneng iki ben gandang sik. Anteng wong loro anteng. rumangsa. Wis ndang. Kok yo olah. Wis ngadep ora. Bakno rumah tanggane luwe. Oh luwe. Luwe bako. Luwe alah wis ben. Ya. Bau jajane wong kene ora gablek tuku dhuwit. Kok tuku dhuwit tuku jajan. Kok ora mampu. Wis dang, yo. Yen ning tawang ana lintang
Dek Hani. Dalem iki lho Mas, dalem. meneng kok. Eh, Iki ben utukne sik. Sik to diselani Ora sik. iki lho telane lek medhuk Mas. Dek Hani. Dalem. Upama awake dhewe besok rabi, kowe besok awake dhewe besok kowe pengen maem-maeman apa? Aku to Mas. Nah aku yo makan makanan western kae lho Mas. Oh, makanan luar negeri. Iya dong. Apa saja itu? Kayak gini telo-telo gini kok aku udah waleh, aku enggak mau. Sudah waleh, Ya pizza, udah waleh, udah pizza, waleh. pizza, Iya pizza, hotdog, pizza, hotdog, hotdog. Kalau hotdog. kita apa spaghetti. Oh, spaghetti wis mambu. Mambu, kok diwene kono no? Oh, Alah, ndenginane tuku spaghetti blotong no. Ora apa-apa, penting lah enak. Manganmu apa manganmu? Bojomu mbok tukokne apa bojomu? Wah, aku yo ora sombong kok. Apa? Sego aking. Jangkrik ya toko aking. Ngirit. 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 Gak masalah, yo wis. Cah ayu. Aku ngenteni. Upama dhewe esuk kencan numpak mobil apa mobil? Ya Allah, yo mobilnya yo paling ndak yo Ferrari to Mas. Ferrari. Aku sok sampean tumbasnya mobil apa Mas? Alphard minimal. Alphard iya Alphard. Lah aku Mas, aku sampe tumbasnya mobil apa? Ambulan. Mayat kuwi rumangsamu. Wong lanang ra tanggung jawab, Sing Rin. koyo ngono lho Ferrari, kono Ferrari adewe apa? Ya Yo wis. sing rodok keren didik. Mosok ambulan ndak-ndake becak lho ora Duh, apa-apa to. kok becak. Anu ndengi jawane Becak nang sing rayan jambon. apaan saya gak nutut ae kreditnya amen nunggak ae akhirnya Ya. dijaluk. Ora apa-apa. Tutukno terusno suaramu. Ora masalah, sing Marang penting iso meko, yo. kredit. Ayo. Marang mega ringang kosong. Awake dhewe besok malam pertama ning luar negeri. Oh iya dong naik pesawat to Mas kita. Australia, Amerika Serengat, Bukan. Pertama nanti Mas. Amerika Serikat ya. Bukan Amerikan jengat itu toh. Oh Yo, bukan. jengate wis no. Oh. Kayak jajal. Halah. Apa ini nanti? Apa ini? Kuwi nang Amerika. Adewe nanti Mas. Ayo dhewe ning Semampir. Hemat tok. Rumangsane begenggek apa piye bojone? Lah dalan. Loh, ijo. Kok koyo ngono? Karo bojone megenggek-megenggekne piye to iki? Aku wis mbok entasne no. Apa kubahan kok disentase yo. Sun takon war tanereki minuman soda gembira minimal soda gembira. Iya, Sprite Fanta ngono kuwi Sprite wis Fanta. lumrah ya Mas ya. Kono apa kono apa? Waleh Apa awakmu apa? Baleh, Apa? bosen adewe. bosen. Ade Yo. paling enggak yo anu lah, Apa? ciu. Oh, ciu. Kelarangan. Apa? Banyu tajin. Pah, kowe sembarang ora modal belas sih piye to jane? Ngirit. Ya ngirit-ngirit tapi aja nemen-nemen bojomu ayune kaya ngene lho. Alang kok nek rasane yo dijolke ngono. Oh alah. Oh lho. Mangsaku. Yo. Janji yo. Janji kueling Terus sumedot rasan tias ingsun Mas, Yo, aku piye? sok sampean gene omah sing gudi ya Mas ya. Yo mah tingkat 5 Alah omah doro kuwi paling. Terus kok enek anune ya Mas ya mobile engko Mobil, jejer. heeh. Heeh toh? Heeh. Terus ban engko jerone engko cemepak kabeh. alah wong mobile Ya toh? mau ambulan lho. ora apa-apa to. Korek. Mobil amlan apa tapi omahe tingkat 5 he. Tingkat 5 tingkat 5 Enek lipe apa gak? enak lipe ya Ya Allah. yo lagi pondasi tok ngono ketoke Piye to kok Piye to pondasi maksudmu tok? iki? yo nyicil kuwi mau to yo Wis kowe ngacelne. Tak belo malah ngacel. Mas adewe to Mas anu besok ki rumahe to pintune iki berlapis emas ya to Mas. Berlapis emas Jendelane, 24 Mas. karat. Jendelane Mas terlapisi berlian. Oh, dilapisi apa? Dilapisi apa kowe? Semen kok semen ben kuat tok. Larang semen ndut ta ya, ndut ya. lempung lho cocok Terus piye? Terus piye? Nimas ingsun prasapa sinaksenan bumi Enak ya, Mas. langit. Pancen yo bakno sebelah ya keluarga Edan no Lah ora nek apa-apane. Kuwi ngono kreminen Mas. kok kreminan piye to Pancen aku karo iki kulino diwehi
Mintul rabi pektor anak-anak sak botol Sprite. Loh, rapopo malah penak lek ngedusi ayo lek ya, Dus. Yo, ganti kowe suaramu. Ayo Mas ojo gelem kalah. Tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Ngono kuwi jajal dodok di pangku Mbak Mintul di pangku jajal sing mesra karo bojone. Kayak aku pirang-pirang kayak ngene mau. Ayo jajal santerin contone jajal dodok. Aku piye? Lah nyapa? Iki bojomu kae. Iki lho cengkeng. Aku piye? Soale piye iki? Ora Cengkeng, apa-apa. oh bangga. Aku kon piye? Iki munggah sisih. Iki munggah sisih. Blah, jane iki Lah. dong apa ora to? Lah. Nah, ngene. Nah, kayak ngene iki lho jale. Lah. Dipangku ngene lek Gak romantis. punya harga diri. Bojone kuwi yo njaluk di pangku wong. Jajal kowe iso mangku pra? Iso mangku pra Jajal kowe. Jajal. Jajal. Yo iso to. Bojoku mosok gak iso ya apa Iso. sih? Ayo Mas. Weh. Piye to Mas? Kuwi menunjukkan ora perkoso ya, Mas. Bih, geding aku. Beh, wedine rame mergo. Kabotan awak. Yo Mbak ini jumeneng ki minangkani pamundhut, Nggih. Ki milih Cundamani atau Lamunan permintaan, kesepakatan berdua, kesepakatan berdua. Nggih, monggo. Oh enggak usah, nanti saja. Wis pokoknya penting gue drama cedak-cedakan. Nggih. Apa? Lamunan. Lamunan. Oke, siap. Nggih, Pakne. Anu, maksudnya Pakne Barak. Kok iso Pakne Barok itu? Pakne Mas Akbar maksudnya. Oh iya. Kan dia ini WA aku Panggan. Piye? Ada deh. Kita tak didai. Ya. Papa kok makan toh? Nah, bojoku Papa. dipek wong. Wis kintil-kintil kuwi. Wah, papa lah nyelok. Loh nyapa? Yo, Pakne no. Iri bilang bos. Papah lagi ndaut. Lah yo. Yo, Lamunan.